Oke, security kidung katenan dipun terasa malih. Dimas Giono, Dimas Ongko, Wilujeng Laras. Semantur Gimania saking Gerdu, saking Pribumi Waru, Wilujeng Bekso. Arume Sekar Malade, Wanjiratri, Gino Sumonggo Putih Kesar Melati Putih Koyo Paranani Tresnaku Pak Dekanti Wilujeng Laras Dimas Dunjing Putih Sarasoko Bekti Air Mati Katon Ringsliramu Sarasoko Samudro Masukin mangkono iku tresnaku sapa wae tan bisa ngrindu nanti tutupe netraku wis tinuti ing sakone guru Nasar langsung radio Setia FM Ikut dipun pimpin Dimas Koko Nanti loh Sob Kodang Kaloko RM Arume Sekar Melati